Supriyono, umurmu piro, Pri? 41. 41. Kok raimu tua banget ngono, Pri? Umurku wingi tanggal 5 Agustus 42. Oh, kowe pasti juga tua raimu, Pri. Dadi dukuh pirang tahun, Pri? Dadi bayan pirang tahun? Nembe kali 12 tahun. Hah? 12 tahun? Oh, bayan ki sak umur hidup toh? Nggih, sampai usia 60 tahun, Gus. Wah, sak modare berarti, Pri. Pri. Amin. Anakmu piro, Pri? Alhamdulillah peng kalih tapi 3, Gus. Peng kalih tapi 3 iki piye momen ndasku ya aku. Iki maksudnya piye iki? Acara selanjutnya pengajian akan disampaikan oleh Sahibul Fadilah wal Karomah wal Maksiyah. Almarhum Supriyono. Wani mudun ya santet kok. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para alim ulama, wabil khusus sahabat saya Besti Gus Alamuddin Rois, tepuk tangan untuk beliau. Tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh, takmir masjid dan musola yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, termasuk TNI Polri, Bapak Camat, Kepala Desa, RT RW yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka memperingati HUT RI ke-78 Desa Ngempel. Oh, Desa Ngampel Wetan, Kecamatan Ngampel, Kabupaten Kendal yang saya banggakan. Bapak Ibu, warga masyarakat Ngampel yang berbahagia. Naik pit ontel beli duren. Orang Ngampel, kamu keren. Beli besi minumnya susu. Hai Mbak MC, I love you. Codot, codot. Alhamdulillahirabbil alamin. Berbahagia malam hari ini saya bisa sowan ditemani sahabat saya Gus Alam. Mudah-mudahan pertemuan malam hari ini menjadi bukti nyata bahwa kita mencintai ilmu. Amin. Al-farqu bainana wa bainal hayawan mahabbatul ilmi. Yang membedakan antara manusia dengan hewan itu adalah kecintaannya dengan ilmu. Kalau sama-sama seneng makan, hewan juga seneng makan. Bahkan sapi itu nggak pernah kenyang. Makanya kenapa mulutnya gayemi terus. Itu artinya kalau ibu-ibu mendengarkan pengajian sambil makan, saya curiga jangan-jangan keturunannya. Kalau hanya sekedar kawin, maka hewan itu kawinnya lebih banyak dibandingkan manusia. Buktinya apa? Karena hewan itu pasangannya jauh lebih banyak, didik-didik kawin. Maka kok manusia hanya mengandalkan suka kawinnya, nggak ada bedanya dengan hewan. Satu-satunya yang membedakan antara kita dengan hewan itu adalah mahabbatul ilmi, rasa cintanya terhadap ilmu. Saya meyakini ikhtiar yang dilakukan oleh panitia malam hari ini adalah merupakan wujud cintanya orang Ngampel terhadap ilmu. Maka begitu pentingnya soal ilmu. Dalam kitab Wasiyatul Mustafa, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpesan, "Idza madha 'alal mar'i arba'una sobahan walam yujalisul ulama qasa qalbuhu wa jasara 'alal kabair. Li'annal ilma hayatul qulub." Ketika seseorang melewati 40 hari dan dia belum pernah ngaji bersama para kiai, maka berpotensi hatinya menjadi keras, atos, dan berpotensi melakukan dosa-dosa besar. Kenapa? Li'annal ilma hayatul qulub, karena ilmu itu merupakan cara untuk menghidupkan hati. Maka saya melihat di sini Bapak Ibu, saya yakin Anda antusias bukan karena siapa yang ngaji, tapi karena saya yakin karena Anda cinta dengan majelis ilmu. Amin. Sering kali kita mendengar ungdur makola wala tangdur mangkola. Lihatlah apa yang disampaikan, jangan lihat siapa yang menyampaikan. Tapi faktanya hari ini siapa penyampai itu menjadi penting. Makanya kadang-kadang kalau kita diundang pengajian ra mesti mangkat kakean sambat. Tapi lak tonggone nanggap jathilan, nanggap jaran kepang ra diundang mangkat. Padahal jaran kepang ki ngundang demit, kok sing teko wong Ngampel Wetan. Berarti wong Ngampel Wetan kaya demit. Berarti lurahe lurah demit. Bocahe sing ndi? Oh, kae. Halo lurah demit. Maka ibu bapak yang saya muliakan, begitu pentingnya ilmu itu, kemudian Allah menanyakan dengan tegas di dalam Al-Quran, Qul hal yastawil ladina ya'lamun wal ladina la ya'lamun. Apa ta padha wong sing gelem sinau karo sing ra gelem sinau? Apa ta padha wong sing tau ngaji karo sing ra tau ngaji? Mesti beda. Sebelum Abadim niku sedo, saat rame-ramenya nama saya dibully gara-gara saya ceramah di gereja, yang menurut sebagian besar orang saya itu tidak alim. Kula niku tasik kemutan rikala sowan kali Gus Alam ke almarhum. Beliau mengatakan apa? Qalilum minal yakin khairum min kasirim minal ilmi wal amal. Saat itu orang mengatakan Miftah ki goblok ora pinter. Mbah Dim itu bela saya. Apa beliau sampaikan? Yang dimiliki Miftah itu sedikit tapi manfaat. Sementara banyak orang yang punya banyak tapi tidak manfaat. Maka di saat saya dibully Miftah goblok, saya jawab ora apa-apa, goblok we payu daripada ngalim cangkemmu ora payu. Betul Bu? Makanya ibu-ibu kalau punya anak nggak terlalu pinter, jangan dianggap sebagai sebuah kekurangan. Kewajiban anakmu itu belajar. Soal alim atau tidak itu bukan tanggung jawab anakmu. Anakmu mondok ning Al-Fadlu wal Fadilah, kok sak kelas goblok dewi. Begitu pulang kampung dia berpotensi menjadi yang paling alim. Kenapa? Karena sak kampung sing mondok mong anakmu dewe. Maka kita itu nggak boleh insecure. Apa kuwi? Underestimate. Harus confident tapi jangan overconfident. Harus pede tapi nggak boleh over pede. Ini kalau saya lihat yang pakai belangkon ini pede ini. Ndase karo blangkone gede ndase. Nah. Melu-melu nganggo kacamata ireng. Malah kaya tukang las. Namine Mas sinten? Oh, Supriyono. Oh, Pak Bayan nih. Pantesan rupane kaya bengkok. Pak Kadus Supriyono. Nah, persoalan alim tidak alim itu tidak penting menurut saya. Karena apa? Manusia itu kewajibannya ikhtiar. Sukses itu urusannya Allah. Maka saya selalu mengatakan fokuslah kepada proses, jangan berorientasi kepada hasil. Karena manusia itu kewajibannya berusaha, bukan berhasil. Maka kalau kalian melihat orang yang sukses, jangan lihat kesuksesannya, tapi lihatlah usahanya. Disitulah kenapa saya sering mengatakan, orang sukses memahami proses, orang gagal banyak protes. Kanjenengan mirsani Gus Alam jadi anggota DPR, sukses. Sing didelok mboten suksesi, tapi lihat prosesnya. Prosesnya pasti panjang. Nah, awake dhewe ngaji niki mboten duwe tujuan pinter. Wong sejatine wong semakin ngerti niku semakin goblok. Dadi wong alim karo wong goblok niku nyuwun sewu malah penak dadi wong goblok. Soale wong goblok niku ora duwe tanggungan. Wong alim justru tanggung jawabe gedhe. Mila lak diitung-itung wong ngaji, kula sing ngomong kalian jenengan sing ngrungokke. Niku lak kula hitung nganggo kalkulator, malah pahalane kathah sing ngrungokke. Jenengan nembe niat mangkat ngaji lungguh ora usah nulis, ora usah nyatet, disambil liyer-liyer ngantuk kalau lendetan pager. Sandaran ngoten niku nyuwun sewu, niku pahalane gede. Bahkan lebih besar dibandingkan sedekah 1000 unta yang digunakan untuk perang. Poin apa? Kayak ibu-ibu ini ku ngaji karo kipas-kipas, ora apa-apa yuk. Aku ngerti kowe iki kipas-kipas ora mergo wedi panas, tapi mergo wedi wedake luntur. Iki lho kat mau ngene wae. Bahasan tak sawang subhanallah, alise sak galengan gitu. Wis tuwa jilbabe pink. Iki bojone Supriyono kuwi. Nah. Dadi nyuwun sewu. Jenengan iki lungguh anteng ngoten niku, lungguh apa adanya. Wis ngrungokke sinambi ngantuk. Niku pahalane pun gede. Bahkan jauh hari begitu diumumkan sesok ning di depan balai desa Ngampel Wetan ana pengajian karo Gus Miftah karo Gus Alam. Jenengan pasang niat, nembe pasang niat mawon sudah berpahala. Aku sesok ngaji. Begitu jenengan mangkat ngaji tenan, man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarji'a. Niki statusnya jenengan niku sampai mulih insyaallah dalam tanggungan Allah fi sabilillah. Amin. Mila kok Supriyono mati ning panggung. Kabotan blangkon umpamane. Niku matine sangit. Jadi kaya jenengan niku niat jauh hari aku esuk melu pengajian. Itu sudah berpahala. Ngrungokke tambah pahala. Langsung kondur mungkin dipraktekke pengajiane pahalane tambah. Tapi lah wong kaya kula niki abot tanggung jawabe. Nembe buka assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung dielekke kali Gusti Allah. Miftah eling-elingan. Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Aja nganti kowe iso ngomong ora iso nglakoni Miftah. Soale napa? Kabura maqtan indallahi ang taqulu ma la taf'alun. Sampai kowe iso ngomong ora iso nglakoni, Allah murka. Aja nganti kowe dadi ki mung Tony Boster, waton muni ndobose banter. Becak tanpa pir, waton jeplak tanpa mikir. Ban becak tanpa pelek, waton jeplak orang nganggo utek. Gajah diblangkoni Supriyono. Maka jangan sampai kita melewatkan majelis ilmu. Saking pentingnya majelis ilmu menika, nyuwun sewu. Idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Lah ana taman surga, mandeka. Napa ingkang dipun maksud taman surga teng alam donya? Wa ma hiya riyadul jannah ya Rasulullah? Menika tasih teng alam donya, Gus Kanjeng Nabi. Napa ingkang panjenengan maksud kali taman surga? Hiya hilaqu dzikri wa majalisul ilmi. Yaitu majelis zikir dan majelis ilmu. Mila jenengan persani, kaya Abah Dim niku ngaji nggih mboten nate leren. Kula niku Ramadan sering nyimak Instagrame Gus Alam live Abah ngaji. Arba'in Nawawi kula nyemak saking Yogya. Kula matur rikala kula sowan, "Bah, kula wingi melu ningali, melu nderek ngaji Arba'in Nawawi melalui Instagrame Gus Alam. Kula mengijazahi, Bah." "Ya we, Arba'in Nawawi tak ijazahke ning awakmu." Long life education. Yang namanya belajar itu sampai meninggal, minal mahdi ilal lahdi. Itulah alasan kenapa saya kuliah lagi. Mboten gemen-gemen, kulo kuliah S2 di tiga tempat. Unissula, kulo jikuk pendidikan agama Islam. Universitas Negeri Semarang, kulo jikuk pendidikan seni. UIN Jogja, kulo jikuk perbandingan agama. Usuluddin. Soalnya napa? Supaya bocah-bocah niku, oh, kayak Miftah sing dianggap sukses wis gelem kuliah, mosok aku ora. Wone kula niku kuliah mboten rampung. Akhirnya kula rampung nggih, soalnya napa? Kula ngaji teng Malang, ana bocah cilik umur 7 tahun munggah panggung. Kula takoni, "Kenapa kamu naik panggung?" "Saya mengidolakan Gus Miftah." "Kenapa kamu mengidolakan Gus Miftah?" "Jadi Gus Miftah itu enak, kuliah nggak selesai bisa terkenal." Ah, modar ya aku. Maka saya putuskan kuliah lagi. Soalnya napa? Ngestokaken dawuh minal mahdi ilal lahdi. Mila kaya jenengan ngoten iki, nyuwun saya, wis tua-tua ora iso nyantri ning Al Fadlu wal Fadilah. Cara golek ilmu sing paling gampang pripun? Derek pengajian. Mila Kanjeng Nabi dawuh alaikum bimujalasatil ulama. Kudu sregep tengok-tengok ngaji kali para kiai lan ulama. Wastimai kalamil hukama, ngrungokke omongane para hukama. Rakyate ya pemimpine, ya lurahe, ya kaduse, ya bayane. Lurah kok gaweane mung ngitung BLT tok. Umpamane. Wonge ya teko. Ya ning dhuwur panggung. Ya kancane Supriyono. Supri wis bisik-bisik karo kancane. "Salah ngundang kiai." Ya ora apa-apa, Pri, wong urunanmu mung titik kok, Pri, Pri. Mila ditata. Kalau kemudian dikatakan fasadul bilad bi fasadil umara wa fasadul umara bi fasadil ulama. Ini mafhum mukhalafahnya sebenarnya apa? Supaya negarane apik niku kudu dipimpin karo wong apik. Mila wong apik kaya Gus Alam niki kudu nyalek. Lah mboten nyalek, isine caleg wong bosok kabeh. Nggih napa mboten? Dipiye-piyeno Gus Alam niku mesti wong apik. Lak jenengan ora nyawang Gus Alam, minimal nyawang Abah. Lak jenengan ngrasani Gus Alam tasik pareng, tapi lak ngrasani Mbah Dim mesti kualat. Ah, modar kowe. Ayo kowe. Ayo. Dadi lak jenengan ngrasani Gus Alam wis mungkin sih iso dimakfu. Tapi lak ngrasani almarhum Abah Dimyati ya mesti ra bakal selamat. Nah, mila saya selalu mengatakan begini, kalau orang mengatakan orang baik nggak usah ikut politik, itu sebenarnya juga salah, Pak. Sama halnya saya bilang, kalau Anda punya medsos, ada kebaikan tolong diposting. Karena kalau orang baik tidak mau posting kebaikan, maka media sosial isinya, kontennya semuanya dosa dan kemaksiatan. Jangan biarkan maksiat itu menjadi FYP kok FPI gitu loh. Neng TikTok jenenge apa? FYP to niku? FYP. Kalau Supriyono ora paham. Lah wis tuwa ngene iki duwene mung Facebook. Supriyono nganggo TikTok ya ora pantes. Masa rupa kaya ngono goyang pargoy, ah ya ora paham. Ternyata memang klasifikasi Facebook, Instagram, sama TikTok niku, Gus, itu perbedaan di kelompok umur. Jadi kalau TikTok itu paling banyak digunakan oleh generasi Z, Gen Z, sama sebagian kelompok milenial. Milenial naik ke Gen Z itu biasanya Instagram lah. Generasi Y ke atas itu biasanya Facebook. Makanya saya sering cerita, saya punya jamaah janda usia 60 tahun, bundik duwe Facebook. Jam 11 bengi update status jadi imamku. Wow. Langsung kula jawab, "Wonten, Mbah." Langsung kula jawab, "Wonten, Mbah." "Sinten, Gus?" "Israel aku." Nanti sebentar lagi saya juga mau update di thread. Nah, sekarang ada lagi namanya thread kayak Twitter. Saya sebentar lagi mau update apa? Pengajian rono kipas angine. Akar pengen. Kan aku sumu. Supri, kipas angin, Pri. Kurang ajar kok Supri. Sallu ala Nabi Muhammad. Oh ya goblok kok Supri. Masang pasangan kok kuwalik iki lho. Pri. Serong didik Pri, serong rene didik Pri. Rene lho Pri. Ah, ya carane digoyang-goyang ngene Pri, ora rene kabeh. Iki kontal kabeh goblok, ngono lho. Ngene lho Pri. Nah. Digoyang-goyangi Pri. Ora iso. Ya rada mundur didik Pri, ben ra kena goyang-goyang iki Pri. Ngunjuk Gus Alam kopi. Bismillah. Ah. Di dunia ini hanya dua hal yang bisa membuat saya ah. Satu kopi, dua istri. Iya. Supri nambahi telu purel. Nah, maka nyuwun sewu, kalau melihat kerangka dasar Indonesia itu merdeka, saya memahami betapa orang-orang dahulu, para pahlawan dan founding fathers, itu orang-orang yang istimewa. Mereka walaupun hidup di zaman kolonial, tetapi memiliki pandangan jauh ke depan. Maka saya katakan mereka itu adalah para pemimpin yang visioner. Contoh kecil umpamanya, dalam masalah kemerdekaan, kita bisa melihat di dalam Undang-Undang Dasar 1945. Di situ disebutkan atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa. Ini menunjukkan apa? Para pendiri bangsa itu tidak hanya orang yang gigih di dalam berjuang, tapi bisa kita lihat dalam dua hal. Yang pertama mereka berilmu, yang kedua mereka beriman. Satu berilmu, dua beriman. Sehingga ketika Allah sampaikan yarfa'illahu ladina amanu minkum walladina utul ilma darajat, Allah akan mengangkat derajat itu dua orang. Satu orang beriman, dua orang berilmu. Itu ditunjukkan oleh Allah, dibuktikan oleh Allah dengan kemerdekaan bangsa ini. Artinya apa? Kemerdekaan bangsa ini karena Allah melihat para pendiri bangsa kita satu punya iman, dua punya ilmu pengetahuan. Maka bahasanya sistematis. Coba warga Ngampel Wetan. Yang apal Undang-Undang Dasar 1945 ngacung maju tak kasih uang 300.000. Undang-Undang Dasar 1945. Pembukaan. Siapa yang hafal? Supriyono hafal? Ora mungkin. SD cuti kok. Ibu bapak yang saya muliakan, iki sone digawe empuk titik iso ora? Mau dienggo mbak empuk tak nggo atos. Tukang sone di tukang sone. Sonmu atos, Cuk. Dibenerke le, dibenerke. Apa diwalik le? Aku ngeson kowe ngaji ning kene. Kita doakan sonnya jadi son yang paling besar. Sa RT. Para pendiri bangsa, mereka berilmu. Coba kita lihat. Mampu merumuskan rumusan Pancasila yang luar biasa. Ini menunjukkan bahwa para pendiri bangsa adalah orang-orang cerdas. Wong pinter li. Tidak hanya dalam segi kosakata dan tata bahasa, tetapi dari segi makna, filosofi dan hakikatnya. Bagaimana Pancasila sampai hari ini masih terbukti sebagai ideologi yang paling pas untuk Indonesia. Sila ketiga disebutkan persatuan Indonesia. Di situ kita bisa melihat bagaimana kesaktian Pancasila. Indonesia yang terdiri dari 17.000 pulau, 1.700 suku bangsa, 739 bahasa, ada 6 agama. Sampai hari ini Indonesia menjadi negara yang rukun. Ada perbedaan kecil lumrah, karena memang gak ada orang yang jalan tanpa kesandung. Sama halnya saya dulu ditanya, Gus, kenapa kalau ada pesantren kadang-kadang di sekitarnya banyak maksiat? Saya bilang, semakin besar sumurnya, semakin besar pecerennya. Semakin besar kamar mandinya, maka semakin besar buangannya. Sama halnya, perjalanan 78 tahun kita diuji dengan berbagai macam hal. Contoh yang tadi saya sampaikan soal persatuan, Indonesia sudah teruji. Soal keagamaan, kita dulu diuji bagaimana NU dan Muhammadiyah selalu dibanding-bandingkan, bahkan berhadap-hadapan. Sehingga ada politik identitas. Apa politiknya? Kalau kunut itu NU, tidak kunut itu Muhammadiyah. Saya sebenarnya bertanya dengan sangat sederhana. Sejak kapan NU dan kunut itu menjadi nyuwun sewu? Sejak kapan kunut dan tidak kunut itu menjadi identitas NU dan Muhammadiyah? Padahal itu adalah pendapatnya Imam Madhab. Imam Syafi'i dan Maliki menggunakan kunut. Hambali dan Hanafi tidak menggunakan kunut. Jadi bukan NU dan Muhammadiyah bedanya di kunut itu bukan. Tapi dengan mulus kita bisa melewatinya. Saat dulu kita bertengkar gara-gara kunut, tapi hari ini orang Ngampel Wetan sudah tidak ada yang bertengkar gara-gara kunut. Kenapa? Karena baik orang NU maupun Muhammadiyah di Ngampel Wetan sudah jarang yang sholat subuh. Supriyono subuhane jam 7, usolline tambahi, usolli fardhu subahi kawanan lillahi ta'ala. Kita diuji oleh Allah dengan perbedaan NU dan Muhammadiyah soal bilangan sholat taraweh. Yang 20 merasa paling benar, yang 8 merasa paling benar. Padahal 20 benar, 8 benar. Tidak taraweh juga benar. Wong itu sunnah. Siapa imamnya yang tidak taraweh? Supriyono. Mudar aku beri. Kacamatanya tinggi meneh. Malah kayak tukang pijet, pri. Makanya saya itu gawe siir Gus Salam soal kerukunan NU dan Muhammadiyah. Ada NU, ada Muhammadiyah, ada Muslimat, ada Aisyah, ada Aisyah. Semua akur jaga ukhuwah, Indonesia makmur, rakyatnya berkah. Amin. Semua akur jaga ukhuwah, Indonesia makmur, rakyatnya berkah. Salatullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salat salamullah ala Yasin Habibillah. Solawate mandek, musike nembe muni. Ketok bocah musik ora disangoni, ora disangoni. Tuku roti dikei pare, cah musik ra disangoni mergo panitiane kere. Bapak NU, Ibu Mus, Kakang Ansor, Adek Fatayat, tahlilane saben malam, mulai tahlilan padha nggawa rahmat yu. Berkat sing dipikir. Nganti rupane Supriyono kaya besek. Tahlilane saben malam, mulai tahlilan padha nggawa salatullah salam. Ora ngono kuwi. Iki pengajian ora dangdutan goblok. Melodine wae tambah ketipung titik. Kowe orgenan kok. Melodi wae. Apa diwale aku nyekel piano kowe ngaji ning kene. Ya padha-padha ra isone. Iki sono wis ngangung-ngangung. Sone iki ditata sing apik, larung dibayar karo panitiane tak bayare wae ra apa-apa. Kan aku kiai sugih. Kan aku kancane Gus Salam. Kan aku kiai ini Prabowo. Tak bayar santai wae. Oh, aku lah ngaji ning Jakarta larang, ning Ngampel Wetan murah dinyang. Sing ngenyang sapa? Ya cah iki gitu lho. Marane pondok Gus amplope tipis, kula kere ketok aku. Wong rupamu kaya kotak infak kok aku. Ayo sing bener sone kuwi. Ndi to cah son ki? Mun lak makan ngeson ki ngaji nguyuh cewek ngono lho. Nguyuh ora cewek. Supriyono ki asine putih mbiyen. Ning gara-gara nguyuh ning ngisor tiang listrik, ora cewek ditutul-tutul ke tiang listrik, ndelalah nyetrum ter lah. Dadine ireng ngene iki. Kok geting aku ngono. Tak dongake, Bro. Ya piye-piye iki kula mbiyen ben duwe masalah. Kula sing bolani kula niku Mbah Dim. Mila kula sampai mati ya kula diutang budi kalih Mbah Dim. Kula di ceramah ning gereja dihujat wong sak Indonesia sing belani Mbah Dim. Miftah kafir, hurra apa-apa sahadat meneh aku. Lha iki santai slow ngelos wae. Los dol matamu iki los dol. Ya ora dol, Bro. Lah ya lah Pak Lurah Gus Alam dadi DPR ya seneng to Lurah? Ah, seneng. Pokoke sapa lurah jenenge? Lurah Abdul Malik, pokoknya kuwi aku pokoknya. Undang-undangnya Lurah Abdul Malik, Kaduse Supriyono. DPR Gus Alam. Presidennya Prabowo. Sallu ala Nabi Muhammad. Kiai ini ya Gus Miftah. Nah, tapi tahun ngarep rasah ngundang meneh wae. No, semurah ditawar. Ngampel wetan ngundang Gus Miftah, Lurah Abdul Malik lumayan gagah, lumayan gagah. Ana gajah adus ning belik, najan gagah manuke. Ora percaya, ayo disepil. Ayo. Oh, ana bojone Bu Lurah iki. Oh, iki bojone. Cie cie cie. Jene Bu Lurah, betul Gus. Oh, enak. Yes. Supriyono ngelirik bojone, ora pri. Dolan ning sawah dus ning kali, kayu nangka digawe lemari, digawe lemari. Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, akeh rondo sing njaluk di. Tapi Gus Miftah ora sing wani jenenge Supri. Sabar Pri, ana sing jomblo ora iki? Kata? Santai le. Kamu boleh menyebut namanya di dalam doamu. Tapi kamu tidak boleh kecewa kalau dia bukan takdirmu. Wah. Bruh. Cah wedok yang ngono ngono lagi. Lelaki yang menangis karena wanita, mungkin dia tulus mencintai wanita. Lelaki yang menangis karenamu, mungkin dia benar tulus mencintaimu. Tetapi lelaki yang menangis karena dosa, dia adalah imam terbaik untukmu. Wah. Kowe malah nangis. Kowe ngono, lah jeneng cah wedok. Kalau kamu yakin jodohmu diatur oleh Tuhanmu, jangan pernah tumpahkan air matamu di hadapan wanitamu. Wah. Sorry, ngono. Cinta ditolak. Oh, cinta ditolak, Supriyono bertindak. Oh. Kowe malah nangis. Tuku bawang kleru mrica wis kebacut sayang mung dianggep kanca. Semarang kaline butek sing disayang matane. Ngono Pri. Sallu ala Nabi Muhammad. Tuku gorengan kleru ingko Pak Bayan jenenge Supriyono, jenenge Supriyono. Mangan wingko campur gorengan, Supriyono ora urunan. Alhamdulillah. Wong ki lho ipet-ipet tiket mau saiki. Oh panas. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, maka kalau kita lihat Para pendiri bangsa yang seperti itu luar biasanya. Visioner dengan segala gagasannya. Tugas kita setelah 78 tahun kemerdekaan tidaklah mudah. 78 tahun kemerdekaan tidaklah gampang. Maka kita harus mengisi kemerdekaan dengan hal-hal yang positif. Hal-hal yang istimewa. Maka jangan sampai para pendiri bangsa kecewa dengan kita. Bu, bagaimana cara mengisi kemerdekaan? Tentunya dengan hal-hal yang positif, menjadi yang terbaik di posisi masing-masing. Gus Alam dadi DPR, yo dadi DPR sing apik. Amin. Camate, teko ora iki camate? Ora? Oh, alhamdulillah. Ora urun yo ana. Lurahe yo dadi lurah sing apik. Lurah sing apik niku tolok ukure masyarakat mung loro, siji BLT, loro dana desa. Niku tok mawon. Pokoknya dua hal itu beres, insya Allah lurahnya selamat. Amin. Soalnya sanggon-gon lurah niku mlebu penjara mergo nguntal dana desa, dicurigai masyarakat mergo BLT. Malik tak kandhani Malik. Lah Malik ini jane apik, tapi provokasi ini Supriyono. HP ini keras yang dolanan HP wae pri. Malah update WA status kiai ini kentir kurang ajar kok. Awas lo pri pri. Fastabiqul khairat, ayat yang sering kita baca. Berlomba-lomba dalam kebaikan. Tidak menuntut kita memperebutkan satu posisi diperebutkan oleh banyak orang. Tetapi berlomba-lomba dalam artian apa? Menjadi yang terbaik di posisi masing-masing. Mila napa lah ana kepanitiaan, ana ketua, sekretaris, bendahara, seksi-seksi. Setiap posisi menuntut kita menjadi yang terbaik. Lurah dadi lurah sing apik. Ana BLT didum sesuai peruntukannya. Tapi wong Ngampel Wetan ki jan gateli. BLT untuk orang miskin. Duwe mobil yo ngaku miskin. Betul? Duwe wedhus sak kandang yo ngaku miskin. Gelange gede-gede yo ngaku miskin. Wonge yo teko. Yo melu guyu. Biasanya jilbabe pink. Sing jilbabe ireng insyaallah luweh parah. Apa nih? Lumayan. Oh, moto codot ini. Oh, kamu suka sama mbaknya itu ya. Nama kamu siapa? Adam. Kayak sapa? Hawa matane Hawa, ora percaya aku. Jenengmu sapa? Tak jodoh ki. Siapa? Adam. Mbaknya siapa jenenge? Elsa. Tapi kalau saya lihat Adam dan Elsa ini beda pemikiran. Adam mikir Elsa, Elsa mikir aku. Ya, sorry Adam. Santai Dam, kalau jodoh pasti ketemu. Kalau tidak jodoh pasti bertamu. Tapi kalau saya lihat Elsa dan Adam ini seperti Indomaret dan Alfamaret. Berdekatan sih, tapi nggak pernah jadian. Yeah. Ya Dam, tak kayak jeruk kowe mesake. Kamu bilang sama Elsa, Elsa, kamu tahu nggak bedanya jeruk sama kamu? Jeruk mengandung vitamin C. Elsa mengandung anaknya Pak Supriyono. Lah. Si Elsa langsung. Harusnya kamu bilang sama si Elsa, Dam, non mati ketemu bak saja dibaca iklab. Masa aku ketemu kamu tidak ijab? Liya ngono. Langsung sa, Dam. Insya Allah langsung ditolak. Menjadi duko terbaik. Rakyat juga sama. Saya itu memahami ngeten, Gus Ilham. Kalau saya salah, tolong diluruskan. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa itu termasuk ta'awun itu apa? Saling mendoakan antara rakyat dengan pemimpinnya. Itu ta'awun bil qulub. Rakyat ndongake pemimpine, pemimpine ndongake rakyate. Dadilah jenengan ki milih Gus Alam, milih Pak Malik, milih Supriyono, wani milih, wani nagih. Dan wani jogo. Kita itu berani milih lurah, berani milih DPR, ojo acuh. Ayo diawasi bareng-bareng. Piye carane DPR jumeneng noto jumeneng rasa, lurahe kaya Lurah Semar Bodro Noyo. Lah, cara wayang niki kira-kira Gus Miftah kaya sapa ya? Wis kaya Kresna lah. Lah, Gus Alam iki kaya Setyaki. Lah, Pak Lurah iki ketoke ya kaya Boledawa. Eh, Baladewa kok Boledawa. Lah, Supriyono ya Sengkuni. Ya wis, aja Sengkuni mesake. Mesake. Ora, Gatotkaca ora. Supriyono ya pasti ya kaya Buta Cakil. Satu-satunya tokoh wayang yang tidak pernah nyusu kepada mboknya itu Buta Cakil. Soalnya piye cangkeme ngene, nyusu teneh entek susune mbokne ae ta. Ah. Kenapa Buta Cakil cangkeme seperti itu? Karena dulu belum ada behel. Belum ada kawat gigi. Maka mbak-mbak yang pakai kawat gigi, saya curiga jangan-jangan cangkeme kaya Buta Cakil. Ayo bojo kula, Gus, ngomong kali kula ngaten. Beb. Kula badhe matur. Apa sae? Ah, ngono ta? Masa ya syaitonir rajim ngono. Angsal mboten kula ngagem kawat gigi. Ra entuk aku ngono. Lah napa, Bah? Bahaya. Kowe lak nganti nganggo kawat gigi, tak cipok nyantol cangkemku aku ngono. Hih, aku zizik aku ngono. Pantesan kawat jemuran yang pondok Gus Salam ki ilang terus. Dicolongi, Gus, nggih ngamati untu. Kalau dulu itu otot kawat, balung besi. Oh, lah saiki ora, gigi kawat untuk selfie. Iya. Lah kowe Pri nganggo kawat gigi cangkemmu ki lah. Cangkem kok dibendrati to, Pri, Pri. Jadi bentuk ta'awun niku rakyat ngawal pemimpinnya karo donga. Umpamane, ya Allah, lindungilah Pak Jokowi, Al-Fatihah. Lah pemimpin kuwi berkahi rakyatnya ya karo dongane. Nggo rakyatku, Al-Fatihah. Minimal Pak Lurah, nggo wargaku Ngampel Wetan, Al-Fatihah. Kita tuh lupa, Pak. Maka saya bilang salah satu keunggulan pondok pesantren dibandingkan perguruan tinggi itu apa? Tiap malam kiai itu minimal kirim Fatihah doa untuk para santri. Tapi jarang rektor yang kirim Fatihah dan doa untuk para mahasiswa. Wis ra mungkin. Nggih napa mboten? Lah kaya Gus Alam dados gantine Abah Dim. Kuwi minimal sekali wis minimal nggo seluruh santriku Al-Fatihah mesti. Tapi rektor nyuwun sewu, urung mesti ndongake mahasiswane. Guru pondok niku dibayar ra dibayar tetep mulang. Dosen ra dibayar mogok mulang. Ayo. Nggih mboten? Mila hebate pesantren niku teng mriku niku, Pak. Jangan menyepelekan pesantren. Kalau kamu tanya santri iso dadi apa? Ah, salah. Santri iso dadi DPR, Gus Alam. Santri iso dadi wakil gubernur, Gus Yasin. Santri gubernur, Bu Khofifah. Santri menteri, Gus Salim. Santri jadi anggota wakil ketua DPR MPR, Gus Muhaimin. Santri jadi presiden, Gus Dur. Santri wakil presiden, Kiai Ma'ruf. Santri iso dadi kiai viral. Sopo? Terima kasih, terima kasih. Ya Allah, ya Allah. Ya rano kata terlambat, Pri. Supriyono moro-moro nyantri ya ora apa-apa. Nek lak seumur Supriyono bukan santri tapi sontrot. Siapa ngerti 2 tahun kemudian sing ngisi pengajian gantian Pak Supri ya ta? Ah, begitu mau ngaji, acara selanjutnya pengajian akan disampaikan oleh Sahibul Fadilah wal Karomah wal Maksiyah. Almarhum Supriyono. Wani mudun ya santet kok. Nah. Maka Bapak Ibu kalau kita melihat dalam Al-Quran, ada beberapa kategori orang-orang yang dicintai oleh Allah. Tapi yang paling pokok ternyata, yang paling dicintai oleh Allah itu wong apik. Maka supaya baik dan membaikkan itu syarat utamanya kudu saling mendoakan. Ingat, du'aul mar'i li akhihi kadu'aihi li nafsihi. Doa seseorang kepada sahabatnya sama halnya dia mendoakan dirinya sendiri. Kula ndongake Pak Lurah apik, balik teng kula. Maka saya selalu mendoakan Gus Alam nikah lagi. Berarti padha karo ndongake kula dhewe. Muga-muga bojoku ora nonton ya Allah. Amin ya Allah. Nonton modar wae Pak ngono. Halah, saalim-alime Gus Alam diketak bojone goblok dadak tak kandhani. Aku hooh. Apa meneh Supriyono? Halah wis. Nah didelok saka rupane ya Supriyono tetep kalah karo sing wedok. Bojone iki sing ndi to Supriyono iki? Tak pikir sing iki ya Allah kok tuwa men aku mau ngono. Lah bojone sing iki apa Supriyono ra modar dhisik. Mula sing mburi kae to. Luput pri. Du'aul mar'i li akhihi ka du'aihi li nafsihi. Itu silatul qulub. Kalau silaturahmi dituntut untuk bisa bertatap muka, tapi kalau silatul qulub minimal nyambung dengan doa. Itu cara mengisi kemerdekaan kita, bau membau gotong royong sesama anak bangsa, Pak. Kan kula sering matur, silaturahmi kita dengan Allah wujudnya apa? Salat. Silaturahmi kita dengan Rasulullah, sholawat. Silaturahmi kita sesama umat, doa. Silaturahmi sesama anak bangsa, Pancasila. Supriyono apal Pancasila apa ora, Pri? Ini Pri, tak kayak duit Pri, apal Pancasila Pri. Pilih mikir, kita tes. Dadi bayan reso Pancasila kekrek gulune. Kene Nduk, Mbak MC kasih mic-nya Mas Supriyono. Wah, ndongono si a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Cek di. Supriyono umurmu piro, Pri? 41. 41. Kok raimu tua banget ngono, Pri? Umurku wingi tanggal 5 Agustus 42. Oh, kowe 41 kok tua raimu, Pri. Dadi dukuh pirang tahun, Pri? Dadi bayan pirang tahun? Nembe kali 12 tahun. Hah? 12 tahun? Oh, bayan ki sak umur hidup toh? Nggih, sampai usia 60 tahun, Gus. Wah, sak modare berarti, Pri. Amin. Anakmu piro, Pri? Alhamdulillah peng kalih tapi 3, Gus. Peng kalih tapi 3 iki piye mendasku ya aku. Iki maksudnya piye iki? Sing pertama niku kembar. Oh, pertama kembar. Terus kedua? Sing ketiga niku. Oke, tak dongake mulai pengajian muga-muga bojomu meteng meneh. Amin. Kembar 15. Ya, Pri, mimpin Pancasila, Pri, sampe nimbane, Pri. Dukuh rapal Pancasila enak ki kok. Ayo, Pri. Pancasila. Pancasila. 1. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Merdeka! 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 Sing ngomong merdeka iki sapa? Sangune Gus. Ya. Pertanyaannya bukan itu, Pri. Burung Garuda ke lanang apa wedok? Supe. Nah, lanang kan burung goblok. J. Iyalah, Pri, jelek duit. Alhamdulillah rezeki anak soleh. Santai wae ya, Kiai sugih kok. Pak Lurah ampun sah anu nggih, Mary. Alhamdulillah barakallah ya Allah. Tak kayak 5 juta dalam bentuk kertas. Anakmu piro? 3. Ya, 300. Ten pondok niku sing kembari. Sing takon sapa? Kula. Aku ora takon kok. Ya, sak sisi 100 300 wis. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah Gus. Kowe nggih ngeslot tak ajar kowe. Nggih. Malah ngeslot. Kowe lak bisane lak diwenehi dhuwit nek ditabung apa dicelengi? Dicelengi Gus. Goblok ditabung. Makanya ada bayi tabung, nggak ada bayi celeng. Makasih ya, Pri. Nggih. Sugih duitnya anyar. Salim Gus. Wah, aku mulai iso adus ping 7 ya aku. Alhamdulillah rezeki. Ya Allah, Pri. Alah bu, alah. Tapi saya sepakat, Mbak. Keuangan rumah tangga itu harus dipegang oleh istri. Betul? Kenapa? Karena kalau dipegang oleh suami berpotensi untuk membahagiakan istri lainnya. Nah, lara percaya takono Pak Lurah. Ya Allah, ya lurahnya tak kayak jimat ben ra korupsi. Disimpan Pak Lurah nggih jimat Pak Lurah. Nah, Pak Lurah nggih jimat. Men ra korupsi dana desa. Nah, Pak Lurah. Nah, Pak Lurah. Ya. Kowe njaluk ngenteni aku dadi presiden. Elsa mau? Yes. Aku nggak mau ngasih kamu uang, tapi maunya nafkahi. Iya, tos bro. Malah aku mau. Aku yang takut. Gue bocah musik sangoni rong. Rong? Ya musik tak kei mesake. Kiai sugih. Ya cah musik. Cah piro kuwi? Cah piro? Cah piro cah musik? 6 ya rene. Siji wae sing maju. Cah 6 ya, 100 berarti 600. 1, 2, 3, 4, 5, 6, wis kono. MC-ne dereng, nya MC-ne rene. Wis jan. Sugih kok kiyaine Prabowo. Nyo mbake. Nyo sebagai mas kawin ya. Langsung nduk. Sallu ala Nabi Muhammad. Katanya kayak sing sregep mbagi duit mengaku ya. Kula kelingan biyen ceritane Abah niku. Abah niku sakderenge sedo ndolani nyowani warung-warung sekitar pondok niku. Nangkleti santri Al-Fadlu wal Fadilah sing diutang sapa. Niku dibayari kabeh kali Abah Dim. Dadi Abah niku ra rido seolah-olah ninggalke santri duwe utang. Beda arah awakmu mati malah ninggal utang. Kula niku angsal cerita niki malah mboten saking Gus Alam. Angsal cerita sakderenge sedo niku Ciri-cirine abah badhe sedo niku siji, takon malam Jumate kapan. Sampai sebulan sakderenge sedo nggih Gus. Wis takon malam Jumate kapan. Dadi awake dhewe niki beruntung dadi wong Kendal niku. Duwe guru sekelas wali. Mboten sekelas encen wali ngoten. Arepe sedo mawon pun ngerti lah ajeng ditimbali kalih Gusti Allah malam Jumat. Wong kula niku janjian kalih Gus Alam. Sesuk aja ketemu Abah dina Jumat sore. Jumat sore. Lah, kula ngaji teng Pantura. Jam 1 bengi kula angsal kabar, jam 1.30 niku. Si Abah sedo. Mila kula langsung mangkat. Mila sing ngancani Gus Alam milih lokasi makam niku kula. Kula ukur kalih Gus Alam, termasuk sing mulai nggali nduduk kuburan niku kula. Lah, kula krungu cerita Abah niku sakderenge sedo, warung-warung sekitar pondok niku diparani kabeh. Takoni santriku duwe utang apa ora? Wonten Mbah, sinten jenenge? Supriyono. Ngono. Wah, ya iki kabeh. Mila aku ya menehi 300.000 dalam rangka nggih bayar utang barang ki molas. Semoga-moga yuhsarul mar'u ma'aman ahabba. Seseorang itu akan dikumpulkan oleh Allah dari kiamat bersama orang-orang yang dicintainya. Insya Allah awake dhewe muhibine Abah Dim sesuk ning Padang Masar gandul kali Abah Dim. Amin Allahumma amin. Dan saya sarankan untuk Supriyono segera menyusul Abah secepatnya. Tapi saya meyakini Supriyono ini orang baik, betul? Maka saya berwasiat, tolong Supriyono jangan dikubur sebelum mati. Nah, bentuk ta'awun itu saling mendoakan. Karena apa? Lah rakyat gelem dongake pemimpine, pemimpine gelem dongake rakyate. Itu menunjukkan bahwa antara pemimpin dengan rakyat itu akur. Padahal napa? Syarat supaya pikantuk rahmate Gusti Allah niku kudu apik. Rahmate Gusti Allah niku paling cedhak karo wong apik. Lah wong apik niku iso didelok sangka tanda-tanda zahire wong sing gelem rukun. Mila napa dingendikake? Innallaha yuhibbul muhsinin. Allah niku paling seneng karo wong apik. Lah wong lak wis dadi apik, rahmate Gusti Allah niku nyedak. Inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Rahmate Allah niku paling cedhak karo wong apik. Mila lak jenengan pengen pikantuk rahmate Gusti Allah gampang dadi ya wong apik. Lak Ngampel Wetan, wargamu piro Pak Lurah? 35.000. Oh, apa 35.000? Tenan Gus Salam ning kene tok dadi. 1.035. Ya berarti lah 1.035 iki wingi Pak Lurah nyalon lurah ya kira-kira entek 400 lah. Oh kurang gede ya 450 lah ngono ya. Ah ngerti aku, lah Supriyono enggak keluar duit wong nyogok kok. Lah Ngampel Wetan niki pengen ngersake pikantuk rahmate Allah. Ya gampang dadi wong apik. Mila napa niku dipun ngendikaken walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatana alaihim barakati minas samai wal ard. Pengen mendapatkan keberkahan dari langit dan dari bumi gampang. Amanu wattaqau, iman takwa. Lah cara awake dhewe tiyang Ngampel Wetan niki dadi wong iman wong takwa niku kudune luwih gampang. Soale napa? Banyak orang-orang soleh di sekitar kita. Napa kira-kira Mbah Dim niku sedo bener-bener sedo ora? Wong wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya. Urip. Termasuk napa? Berkahe nggone awake dhewe niki mergo kathah kiai lan para wali. Ngono Pak Lurah. Mila lah iso perangkatmu iki diajak ziarah rutin ning makame Abah sebulan pisan. Pri rungono. Kowe nuturi bojomu kangelan sambat Mbah Dim. Bah, bojo kula angel dituturi. Langsung Mbah Dim dawuh, "Supri, bojomu kon nyusul aku." La fatana alaihim barakati minas sama. Dibuka niki berkah. Lho, kula niku iso kondang teng Ploso, teng kiai-kiai Ploso. Salah siji wasilah niku napa? Teng Ploso niku kondang kabar berita Mbah Dim sakit sing nambani Gus Miftah. Sampai Yai Din ramanipun kok ramanipun Pak D-nya Gus Kausar saderenge sedo niku telepon kula. Le, kowe ning Ploso saiki. Nggih, Mbah, wonten dawuh. Wis rene penting. Kula sowan mriku. Kan yo didhawuhi cepet. Supri kaget. Halah halah halah. Body Rambo, hati Romeo. Body atletis, ati Teletubbies. Ngono kaget pri. Kula sowan kono. Begitu sowan niku sebulan sakderenge Yai Din niku sedo. Lih, aku krungu kabar. Napa, Mbah? Jenenge awakmu nambani Mbah Dim ki ceritane kepiye? Lah kula cerita. Kula niku di WA kali Gus Alam. Telepon. Gus Alam niki telepon kula mau nangis. Napa Gus wonten dawuh? Abah niku pun sakit 14 hari. Lah Umi wau dawuh Mbok Miftah kon sowan ning Kendal. Lah napa Gus kula matur? Soale Abah Dim niku ben dinten nonton YouTube Gus Miftah. Kula ora percaya, Gus Alam ngirimi kula foto Abah Dim mirsani YouTube kula. Aku kadang-kadang aku jenenge yo isin lho. Engko pas Abah Dim mirsani aku pas misuh kepiye aku ngono. Mergo didhawuhi kalih Gus Alam kalih Umi, kula sowan Al-Fadlu. Mangkat kula wis ra pikir panjang, jadwal kula cancel kabeh, semangkat sowan. Kula sowan Abah. Kula teng perjalanan Gus Alam matur kali Abah. Bah, Gus Miftah badhe sowan mriki. Miftah sapa? Miftah YouTube. Abah itu setelah 14 hari tidak keluar kamar, gelem resik-resik, kerso, kemudian pindah ke ruang tamu nggih Gus. Beliau pindah ke ruang tamu, Pak. Niki mumpung ana Gus Alam jenengan kula critani kabeh. Betapa saya itu mencintai Mbah Dim. Dugi ruang tamu kula dugi. Abah niku nyuwun sewu, jam 5 saya nyampe Al-Fadlu. Mriki dipijeti, sukune dipijeti, tangane sing mijeti Abah niku wong gangsal mawon wonten. Kula sowan niku kula melu brebes milih. Abah niku puwanase rama. Soale mboten kersa dahar, mboten kersa teng rumah sakit, mboten kersa ngunjuk obat selama 14 hari. Kula nangis 40 lebih niku panase. Kula melu pijet, mijet ini. Adan maghrib. Ndelala pas kula poso Dawud. Kula niku lak sregep poso Dawud, sedina poso sedina mboten. Termasuk wingi Supri bulan Ramadan yo Dawud. Maghrib, Gus Alam niki kalih Umi dawuh, buka riyen Gus. Kula matur, Bah, kula purun buka, lah Abah kersa dahar. Akhirnya Abah niku kersa ngunjuk degan. Mergone Abah lak pirsa. Sing membudayakan kiai disuguh degan niku lak kula. Soalnya saderenge niku nyuwun sewu kula ndelokke suguhane kiai niku mboten mentolo Pak Lurah. Suguhane Sprite, Coca-Cola, Fanta niku lak numpuk gula niku. Soft drink niku mboten apik, luwih apik Softex. Mila kiai-kiai niku kuwata sing kena penyakit gula, stroke, macam-macam. Soalnya sing diunjuk gula, maka saya membudayakan degan. Abah Dim niku kersa ngunjuk degan. Ndelala pas buka niku Umi niku nyuguh kula es buah. Abah nggih kersa dahar es buah. Jam 7 kula salat jamak takhir teng kamare Abah. 7:30 kula sowan melih. Panasnya Abah itu langsung turun guys. Sing wawone 40 lebih Mbah Dim niku langsung adem. Kula melu mijeti niku. Kula mijeti adem. Langsung Abah niku yang sudah sekian hari mboten dawuh mboten ngendikan, mulai cerita zaman ngaji teng Kiai Fadoli Senori Tuban. Satu kalimat dirangkai niku dibolan-baleni marrotan ba'da marroh, berulang kali. Zaman aku mbiyen ngaji ngene Mbah Senori Fadoli, Mbah Fadoli Senori. Kalimat niku diulangi berulang kali. Akhirnya jam 8 beliau ngendikan lancar, kula pamit mulih. Sampai tiba sedone Abah niku belas mboten sakit. Bahkan saderenge sakit niku dahar sing dadi kelangenane Abah. Dahar napa Gus? Udang. Dahar udang. Lah cerita niku dikrungokke kali tiang-tiang ploso mriku, enten ploso Mbah Yaidin, Yaidah, Bapak Gus Kausar. Langsung, kowe ampuh men lek iso nambani Mbah Dim jerene. Maksud kula napa? Wong niku lak wis seneng, atine seneng, wis dadi obat. Mila nyuwun sewu, hati yang senang adalah obat. Apa meneh awakmu lak seneng karo wong alim le, karo wong soleh. Mila kula pesen, senajan to abah niku mun mboten wonten, sampun sumare, sampun marak sowan, ayo Pondok Al Fadlu dijaga bareng-bareng, Gus Alam dijaga bareng-bareng. Jenengan dadekke Gus Alam dadi anggota DPR, monggo. Tapi keberlangsungane kudu dijaga supaya Gus Alam jumeneng nata jumeneng rasa dikawal bareng-bareng. Pak Lurah yang ngono, kowe tanggung jawab karo wargamu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kabeh ana pertanggungjawabane. Itulah cara mengisi kemerdekaan yang paling elegan. Ingat Pak Lurah, lebih baik tanganmu kotor tapi hasilnya bersih daripada tanganmu bersih hasilnya kotor. Supriyono, rungokno kupingmu. Puas aku bengi iki ngaji, inilah. Oleh musuh jenenge Supriyono. Ya Allah, ya Allah. Nah, maksud saya apa? Gak ada orang yang kemudian terlahir tidak punya kelebihan sama sekali. Sehingga apa? Mengisi kemerdekaan ini dengan penuh optimisme. Yakin. Gus, Indonesia terancam dengan bonus demografi. Diperkirakan tahun 2040 jumlah penduduk Indonesia itu hampir 300 juta. Ini bagi orang yang optimis, ini peluang bukan masalah. Lamun gue Gus Alam pondok pesantren, semakin banyak orang senang karena potensi pasarnya semakin tinggi. Kaya kula ya seneng-seneng mawon, semakin banyak orang Islam, semakin oke sing ngundang ngaji. Tapi aku moh kon balik ning Ngampel Wetan. Murah dinyang dirampok. Tapi ya karena aku cinta. Cinta kepada orang Ngampel Wetan. Cintaku padamu seperti air kencing di dalam kolam renang. Maksudnya apa? Wujudnya tidak nampak tapi hangatnya bisa dirasakan. Wah. Banser sangoni. Ndi bansere? Ya rene banser rene. Bud ditunjuk Bud. Ndi apa aku mau kae iki. Wes siji. Wes iki mengalah karo propose rene. Kayak imik nduk Mbak MC. Semoga bansernya berjodoh dengan Mbak MC-nya. Rene yo malah ning kono. Ya Allah wetenge gedene ya Allah. Wong lanang lak wetenge gede biasane manuke cilik. Barokah Gus. Oh barokah. Manukku gede kok barokah kepiye? Jenenge sapa? Teguh. Teguh, teguh pendirian. Udah punya istri? Alhamdulillah sudah. Jadi propos berapa tahun? Dari mulai awal ikut. Dari kok iki sone cilik banget toh, wonge gede kok cangkeme cilik. Iki. Malah kaya Ipin Upin. Sini go, gampang. Sebutkan 3 idolamu. Wow. 1. Mbah Hasim. Mbah Hasim. Bagus. Ngapa seneng Mbah Hasim, pendiri NU. Bagus. 2. Gus Dur. Gus Dur. Wah. Jos. 3. Gus Miftah. Gus Miftah. Sapa meneh idolamu? Gus Salam. Sapa meneh? Ayah ibu. Ayah ibu. Sapa meneh? Prabowo. Bagus. Ben cair. Ben cair matamu ki ben cair. Serius gitu kok kono. Jan cah banser guys. Akeh duitku. Ya wis mbuh pira iki PKB kono. Alhamdulillah. Itu ku rokok bocah-bocah. Insyaallah. Ya, sungkem Gus Salam. Sungkem Elsa. Alah, aku ngaji 2 jam iso bangkrut ning kene iki aku. Oh, untung Kiai sugih. Kiai ini sapa? Sapa sing ngomong? Nyontak jeruk. Elsa, ini ada anggur, ada apel. Kamu pilih anggur apa apel? Anggur. Itulah salahnya cewek. Memang anggur lebih mahal dibandingkan apel. Tapi seharusnya cewek lebih milih apel dibandingkan anggur. Kenapa? Karena cewek suka diapelin, gak suka dianggurin. Iya. Dot, codot. Nah, supaya rahmate Gusti Allah untuk Indonesia ini bisa wujud, ayo bareng-bareng dadi wong akur. La tadkhuluna jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu. Sekali-kali kamu tidak akan masuk surga sehingga kamu beriman, dan kamu tidak bisa dikatakan beriman sehingga memiliki rasa cinta dan kasih sayang. Muga-muga tiang Ngampel kabeh iso akur, rahmate Gusti Allah mudhun, lurahe slamet, bayane slamet, rakyate slamet. Amin Allahumma amin. Sampun jam 11.30 nggih. Saya harus segera meninggalkan tempat ini karena aku udah zizik lihat Supri. Mas Hasbi Robi bareng-bareng. Sallu ala Nabi Muhammad. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Barokah doa Gus Alam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan wa rahmah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Pak Lurah dan semua panitia matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.